rasane roti kaya tela digawe jajan kaya ngene modelku saiki aku saya tuwa kok malah seneng tayuban pancen iki sejago ngibur masyarakat lingkungan Widengan ngombe bir tambule anggur sing gelo sindir tak dongakno panjang umur yo ngene iki wong nek seneng uri-uri budaya Jawi liwat gending langen tayo sing judule jula-juli jombangan kanggo ngibur masyarakat lingkungan Widengan muga-muga kabeh diparingi seger waras gampang anggone golek sandang lan pangan uri-uri budaya Jawi tinggalane nenek moyang sejati mula aja nganti dilali-lali ayo padha bareng-bareng diteruske muga-muga bisa nambahi rezeki
balik gagah berani itulah wataknya